Cuk, setobok sama rok dinner ge opo kuwi? Uya jabang bayi udah setobok kuwi, Cuk. Lah terus apa? Jembut. Sing kriting cili-cili kuwi lho, ngerti ra? Oh, jembut. Sing wong ra diutek kuwi to. Sing klambine abang, mambune to ngendi-ngendi? Uteke mesem, wonge gak teli kuwi to. Beh, cindul. Lah, kok ciri-ciriku kabeh, Cuk, Aduh bongko iki. Halo, nama saya Botak Subsidi dan ini Botak Non Subsidi. Wih Botak, gitu wong tua wih, keren nih, tak mut diasmu rene. Oh, tak kenal, jangan tua goblok ini, mbak jomblo, ngejel yang iba. Oke, sempak rondo di gawalungo. Tapi aku goblok. Nyanyi apa keplak dasmu? Nih, matanya tinggi, dua cara nih. Hah? Paling ira kodak. Aslinya ira iso. Lek kemaki wong iki. Wih, sempak babi campur tai. Meso. Gila nih, wis tuwa rung rapi. Wah, lemah. Wih, rasanya kan ngomong nih, Jang. Eit, musik. Oke. Lagu opo iki, Cuk? Gak nyanyi lah. Aja nesu to, wik-wik menak. Mbahmu iki goblok, masa wik-wik ra seneng. Aku ngerti, nak gak seneng wik-wik berarti ki senenge tai. Iya, tai. Tai! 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 Hah? Kesuka aku iki kudu entuk gas. Bayar, Cuk. Taiku, taiku, apa iki? Jabang bayi. Bocara cun, tak taimu. Taiku. Tai. Aduh, piye iki? Tai sing tak kumpulke selama iki bakal tak dinyepek wong edan-edan iki, jan. Cilubang. Asline nih, Cuk, sempak burung. Poros derek, poros dulur. Mana ketek? Dulur-dulur. Utangmu 10.000 sarutang sih. Wih, tenang. Ana telek dipangan esan. Santai dhisik, San. Wuhu, masuk. Kotang bebek digawa Bali. Karaoke sih, ya enggak sih. Muntah. Dung-dung-dung-dung-dung, rarak-rarak, dung-dung. Si palungo ninggal ke tai. Wonge opa jelas rambut jadi. Utangis plewu, sarutang sih. Ono kuda kurang gisi, ngisi-ngisi-ngisi. Dan selanjutnya, bakul gedange tonggo. Ayo semua kita atur gedang bersama, Ciko. Ayo ayo Ciko, gak peduli ku inggone sapa. Ayo le gedang Ciko, gedange tonggo. Tak lupa andokmu ben kapok reso turu. Tak lupa andokmu. Waduh-waduh kek so turu. Masuk. Tak lupa endokmu. Waduh-waduh kek so turu. Ca-ca-ca, ca-ca-ca, canggoreng, canggodok. Canggemu pun ada. Tak lupa endokmu. Waduh-waduh kek so turu. Kapok. Le buca-buca do nantimu ya. Cok kaget aku. Ros, adimu nanti. Eneng Lek Sumardi. Eneng Tai Gedi. Eneng Sarang Bermuka Baby. Raimu gak teli. Halo, atau tuyulku hilang tuh. Wes. Kok menung wei. Bajin dulu dong tak pecet. Malah mati. Bajin dulu.
tok kentek. Waduh lah terus piye iki? Wis pacu nangis. Sing tenang nak mati yang kok gue wimin ra kentek kerajaan sak iki ndonga. Allahumma laka sumtu wa bika aman tuh teki wijo apa buka pak mosok maklum panik iye la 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 awo bajindul ketibaan nastar aku cowok ewangi matane udu astor wijo ah sik tak golek watu wi kio apa cowok ki ngantem dasmu dewang dan desa ah le pena bokong sapi walah pin sikilku saya loro ketibanan astor wingi opo iku wah ini apa iku weh api aja kaya permen gulali gosong wah mantap coke aku pin coke aku perono ono wahana gratis sempak jenglot iku dudu wahana ngawur pincol no aku laneng lo pin wit sit tidak kena it pilih mbah keren ra singgari pacari susanti ojo lali helm rusak ketamanan gusik dilogok gak digagas aku yowes gas lah teringki tikiti hilang langki wahana apa sih jenny hah kok api wahana dokmu wih kuih luwe bahaya daripada kata-kata terserah yang wih dok masa tak jadi jerk yang ini wuhuu wih suwe ini gak balapan aku wih gak lawan belas pin gua tolong kadek keopah ya min ketok kondang aku tuku walang kena calo hilang anginnya nih ngomahmu kelo hah sambilku tiga bucah-bucah dulu nanti sih Ros sambelnya meh garing gitu iya pak aku sih yang harus sarap apa opennya sambelnya aja oh iya pak kau ada yang ngomot wili oh iya ayo ganti kira ulang tahun ngeng keren pak hah kondangan Ros salam kesuwen apa sambel kundi Ros aja lali dumani aku yole oh jangkar kundul lah kok omahku jadi estetik acur-cur.